Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Matur sembah nuwun. Kula pun ket wau kok ten mriki ket. Nggih, walaupun wah salamu akeh banget saking kesehatan barang. Wah, kesehatan barang. Angge jenengan kan periksa pumpung gratis ngoten. Oh, nggih. Periksake napa? Kula mboten ngerti. Oh, diperiksa ku mesti ora ngerti penyakite kok. Ah, gitu. Iki eneng pamundutan saka warga iki. Nggih. Apa Mbak Elisa linembang dadi ati duet karo Pak Dukuh Gedaya. Pak Nur. Pak Nuryanto. Monggo Pak Nur. Aturan tindak ya. Aturan tindak iki wajib mendapat apresiasi lho. Ya. Iso ngumpulke warga sak Pedukuhan do urunan gawe gedung kaya ngene. Ya. Iso niki ing atase ten kutha nggih Pak Seno tapi kathah penontonipun kathah wayangan. Rasa ayek saeko praya wis ora dadi wis pokoke. Kawit siang wau. Siang wau nggih gayeng dalange. Pripun nggih wau pun? Nggih, Pak Geter. Mas Geter. Terus genduren. Genduren nggih. MC-ne lucu le muni. Anu Pak Geter sing saged ngeteraken swasana. Lan Pak Seno ingkang nyenokaken penggalih. Aturun lindu kok. Lah lucu MC-ne gayeng tenan. Nggih, Pak Dukuh pun. Monggo Pak Dukuh Nur, Pak Nur. Endi Pak Nur? Pak Nur. Niki sing nyuwun wargane lho Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Monggo. Ampun ajrih kalih kula. Oh saking tentreme gek sare malah. Oh, saking seneng-senenge. Oh wonten kok monggo Pak Dukuh. Tuduk tuduk tuduk. Mbak Elisa. Dalu Pak Dukuh. Kula nika sajeg nyumlek mboten nate nembang. Pramila kula nyuwun gungan dhateng panjenengan ingkang nyekar, kula pengin ngerti jogete Mbak Ganes. Jogete kudu sing apik kaya jaman neng Mbak Ganes enten mboten Mbak Ganes? Mboten wonten. Mboten wonten. Nek mboten wonten kula pengin Mbak Tatin ingkang joget. Wah. Pengen Mbak Tatin ingkang joget. Menika sae. Ayo Tin. Kata pengemis. Pun kula caosi sak yuta wong loro nggo joget karo nembang. Karo rawe. Sing kudu sak api-apike. Matur nuwun Pak Dalang kula mboten saged nyekar restu. Nggih, mboten napa-napa Pak. Wonten napa-napa. Wonten sampean gelem cucul niku lho wis pun sae. Matur nuwun. Lho, ajeng ndak pundi? Aja dikeke aku sa. Pak Tatin. Aku ora bali tenan lho iki, Mbok. Mbak Tatin. Oh nggih. Ayo. Iki aku koordinamik Nyombang joget to. Joget Pak, wah nek iki geterke tenan ya iki. Ha iya. Ben menggetarkan panggung Lho, iki lho. kuwi amplop kuwi dienggo wong loro. karo Elisa. Elisa siji. Ya. Tatin ki mbiyen kondang penari angguk kok. Nggih. Nang pinggir progo. Ayo. Ayo jumeneng kok wis amplope ditampani kok iso mbogogok. Lah sing nggo bawa to. Ayo bawa ki ngadekse kok ya. Adek iki digoleki geterke kok ya. Suasanane jan hebat iki. Apa meneh setengah yuta? Seprapat yuta. Semangat. Duh. Ini. Ya. Kok plerak-plerok to Tin mbok ora. Lah ngopo lho? Sing didit kowe kok sing mlerok kowe. Iki piye pembagiane mbakku melu kowe lho aku. Ora sing nembang kowe sa. Oh sing nembang kula sing joget. Kowe nembang entuk 500.000, Tatin joget entuk 500.000. Seono ngrokoti mic. Nggih. Wis ora apa-apa, sapa ngerti kono transfer 200 yuta. Waduh. Sing transfer sapa? Mbok menawa, Mas. Aku ya malah bingung le ngitung. Ya. Pak Dukuh mosok kula kon joget lho, aku terkenal ra iso joget ya. Wis apa jare kowe iki mbiyen mantan penari angguk. Penari ning ora tau pentas sih. Oh, ya.
Kowe kok ora joget obah-obah, obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya wis ora perlu. Wale digoleki ku obahmu kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku ku wis trima kok. Arak kowe wong iki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususnya ya Pak Duko. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong 1.600.000. Ya karo Adolpit. Iya, dibawani. Bawani. Bawane niki berduaan apa kula? Ya Kowe wis. lha piye to kowe iki? Tetep Tatin kula. iki ping joget. Joget to, spesialis joget. Penak ya. Penak piye aku ora iso. Ayo joget mung ngene-ngene to rampung 500.000. Anek kuwi iso ngono lah wis ra iso. Anek Ora kok maksudnya yo ngene. Kene kok ngerti lagianku nek ra iso ngono. ora iso aku apal kok. Emange tau weruh. Kowe kok kan jeruk iki wis. Iki mah repot iki. Lah ya wis dijeruk kei jeruk meneh ya. Iya. Nggih, kula dandang gula Malangan nuwun nggih, Pak. Ya, ora apa-apa. Oh, napa niku asmara ndono? Manut kowe. Ayam cemang. Nek dapukane joget ki ya nganu ngempaske karo saire sing ditembangke. Raketan obah sithik dipaske. Ning kon berita kae iki ana lho sing ning kotak cilik kowe ya mempraktekan iki bahasa tubuhe ngono lho, Mbak. Kaya penari balet ditanggap ning toko cat ngono Pak lho. Dukung lali joget pas lagu mawon nggih. Oh nggih kok. Iya. Yes. Ora ana penali balet kok ditanggap ning toko cat. Lah carane Lisa ngene iki kok. Ya Sa. Nggih, Pak. Ora bah to Sa. Ya aku ora apa lagu meneng anteng Pisan-pisan ki ya Mas apa Kakak. Nggih. Kakak Sehono. Ya iso. Kang mubalnya putih simbok ngenten mandeka Datin sithik-sithik. Mengko tak obah. Burung wayahe. Nah, florak-florok. Cah ditinggal mbokne. Putih kembange mandaka cuaning ati godhong gedang kumlawereng jaga napan boyong rawuh bidangan singa miruta tampar alit kinarya janjangan sa
rapi timbang ana penyanyi Elisa dengan penari latar Tatin yang sering nari di latarnya orang-orang pada yang ngamen pengemis Tatin bawal apa bawal tunggale patin padake iwak lho ya ana iwake Mas Tatin kok patin ayo Tatin ki sok mancing nang Blumbang itu patin itu ten plerokane janar kecer sing arep kecer apane mripate wanggepe tok mripate Tatin lobokno ya ana sesak ya mendonong Mas no mripate nek mlirik apik kok dunake lobok netra kocak lindri-lindri ngundarandir ndar-ngandir bawono iki kok mado jorok-jorokan to boleh ketok kan kudu jembar latare kita atur lisale le nyanyi mojok rono nggih makane Tatin nang kene joget terus iki kan ngapa ten mriki nggih kirang boten Pak ora kok malah tekan nggon penonton to kowe aja nang penonton aku ajar kowe manjajari penonton ya ya wis sing kaya apa ora ngomik mengyatane kagun sing kekasane malah bangun tresno
cetha oleh hormat. Oke. Oh, mau. matur Wah, nuwun, matur Pak. tambahan. Apa demok-demok? Matur nuwun to ya. Ora, kowe iki kok men didemak wong kok memeng ki ngapa? Hah? Alanang e. Lah piye nek lanang Piye, apa? ya karepe piye? Munggah. Iki ming mergo serik Elisa diwenehi, Tati diwenehi kowe ora to? Mboten man, lahir batin mboten. Meri niku mboten oleh. Ning nek pengen oleh. Oh. Pengen oleh. Mas. Kae arep paringi apa Nek kae? pengen au Ajang jawe. paringi napa, Pak? Walah iku apa meneh? Kiseno. Oh, kiseno kayak diaturke kiseno, RBK. kiseno. RBK niku napa? Ratu Boko. Oh, Ratu Ratu Boko. Oh, Weh, lah nggih. wis dikai tas iki ya. Ana rokoke cetha Pak Seno iki. Heeh. Oh. Matur sembah nuwun. Nah, wis marang. Wis isine ana sabun, sikat terus apa wae. Oh, iki mung cangkeme wong meri. Oh, pengen. Ya engko kowe tak kei rasa semelang. Mboten semelang, Mas. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Ya. Suwun nggih, Pak. Nggih, saking Ratu Boko. Ratu Boko. Topine anyar e. Elok. Persembahan. Aku gelem kok topi kuwi manape lho sih, mumpung putih kari ngucir. Heeh, weh kok dikucir barang. Wis. Go mulih kreseke nggo lemek. Karo kari kresek kuwi kok ya go mulih. Kober-kober. Ayo ndak ngregeti bener. Aku mung gawe ngregeti kok. Artine lho kuwi. Arte mboko Iya, ora apa-apa. ning nyenengke kae pokoke kabeh Bebungah Gus. kok ya. Matur nuwun sanget. Wah ado-ado ya rawuh. Nggih. Matur suwun. Ya, sekalian lah iki. Iki mau nek cara aku ora payu kok 50 wae jogetan kaya Wah lah ngono. Mas nek kula mun Sing penting Pak Dukuhe wis mantuk-mantuk. lah mantuk ki gelo je karo ngantuk. Lah nek mantuk ora gelo apa? Gelo terus ngantuk. Oh aku yang ngomong Pak Dukuh ngapunten nggih ra Aku selawe wae mburuhke kok. Lah piye lah aku ora iso joget aku wis gelem ngobah iki lumayan Aja lho. ketek kuil. Kuil. Terus Aming piye? Ungkak-ungkek. Ayo to, ungkake ra apa, ungkakmu kowe. Aja Boy, si ono iki lho, biyen lulusan tari iki. Tari. Delok lah piye? Delok dajari sih, dajari. 200. Oh lho. Ya njaluk iki kok njaluk aku. Engko tak kei sih coba. Beres. Ya. Joget apa? Na kendangane sing Jawa wae. Jawa-jawa Mas. Dudu bondo. Aku pasir watuk Mas Jawa wae. Oh iya. Ya. Dudu bondo. ya. Tembangi saya men. Tutup banda tutur rupa mengatine dadi tetaline kuya brungkang katya papindone mimilan mintuno. Wis apa? Ngono kuwi. Ngono kuwi. Kok ming Semagoh jenengane. Iki lulusan apa? an joget kok ming manggon teneh muntuk. Ora gitu. Iki lulusan apa? Seni tari. Ya ya pantes to nek joget. Aku Lah, titele apa? aku SSN, SSN ki apa? sarjana seni. Seni ki apa wae? Ayo. Ya ning aku ora mlebu tari. Seni kok kur nang mburi wae. Lah ya kowe. Kula badhe seni, Pak. Ya, wong kuwi ming si ana ki ming SMKI kowe sarjana seni kok ora iso joget. Aku SMK wis mulang e. Mulang apa? Ayo Mulang saru. seni. Seni nang mburi mau. Heeh. Malah ora. Iya. Ya ora apa-apa. Di anu sik, di apa jenenge? Disambung sik. Ana sing nyuwun, Pak. Ana iki. Kula mandha, Pak. Hoi, kowe? Kula sampun iki nggih. Arisa wis. Alisa wis. Lah aku Kowe nembang kok sak kowe mau. Iki lho, podang kuning saking pelanggan sate Pak Yo, Kerangkungan Jalan Anggajaya. Nomor 2, nomor 13B, sate Pak Yo. Ayo. Apik iki. ayo salehke wae nek aku sing nembang disalehke. Pas dah dikekke. Lho, kok piye to? Wong ora Ayo iso diseleke, engko dicekeli terus merucut. Piye ta? Kertase iki lho. Lah iki malah nek sing Nanti Lisa kabur maju aja langsung repot. nyosah
Ayo maju langsung nyayuk nek aku langsung delehke. Tegese kowe iki wis dianggep keluarga dhewe. Aku wis duwe keluarga. Karo Pak Seno kuwi. Nek ora keluarga ora diono. Bener, sing ana iki lho sing Wis nuturi. saking tresnane ro kowe. Ora usah dineke. Terus berarti Lisa ora dianggap keluarga. Ya keluarga. Kayak keterangane. Keterangane ning aku. Lah piye? Kowe kuwi kudune wis matur nuwun. Ngoten. Heeh. Dinehi rejeki saka Gusti. Lumantar. Lewat malaikat lumantar Maseno mlebu ning kowe. Kok tekan malaikat. Lho kabeh iki nganggo utusan ora mangkat dhewe-dhewe. Iya, sing tak perkarake. Ora usah diperkarake iki agak ungsum penjahat iki. Iki lho, Iya. ayo maju, nyayuk 300. Iya, kok nek wis Lisa nyambut maju, gawe. giliran aku kok podang kuning. Lah, Delehke. iki sing jenenge dalang cerdas, dalang jeli. Nek cerdase ora. Ya cerdas kok. Pelite iya. Lho nek pelit kuwi nang watak. Ah, Kuwi nang Apa? watak. Ora lho. Mula watak karo watu iki beda. Mingkemo. Kuwi dasare nek karo aku pelit, nek karo liyane ora. Mbah apa? Keluarga. Mergane aku nanti, mbah mergane mbiyen tau seneng aku ning aku wegah. muni piye kuwi sih? Anu jare mbiyen tau seneng aku ning dheweke wegah. Sapa sing muni ngono? Si Tatin. Wah, wong kok gegeden rumangsa. Nah iki ora gegeden Kowe rumangsa. iki ora mung gegeden rumangsa, gegeden kebaya, gegeden kathok kowe iki. Lah iya. Lah ya apa? Ngerti piye? Gegeden awak. Ning kurang cagak. Lah terus cagake endi? Aku Ah. tegese cagake ngurip ngono lho. Lah ya jenengan dadi cagak aku mung mleyot. Mleyot. Ayo carane. Lah piye? Oh cagake cilike semono. Tegese ki ati aku ora wis tau omong kowe nek wis weruh ki aja tok omong-omong. Blekere jenengan ki nek ya cilik aku gedene semene lho nek meng nyagaki aku rak ya mleyot. Ngerti to nek jendhekku cilik. Nah. Andekno kok arep dadi cagakku. Ayo ra ketan disangga sithik. Nya. Dinake Mas. Mbak ono kuwi iket mau rasa dadak padu. Oh, wis Lah aku ora padu wong sing ngomongan padu ku arek se ana kok. iki bar mangan pir ganyi. Apa? Mergane. Dinehke muni-muni ora dinehke muni-muni. Bar mangan pil apa? Ganyi. Bentuke kaya ngapa kuwi pilih? Cilik. Cilik meneh. Cilik ning ora mboseni. Ha iya. Mambu ra? Mambu ra? Ora wis tanget kok. Kene obat kok diingeti piye? Aja kaya ngono. Neng seni iki sing penting rasa. Jenengan mau nek dinehi? Lho, nek dinehi kudu gelem. Lah kene? Tak nehi gelem ra? Wis. Apa-apa nganggo dipikir. Aja waton nampa. Lah mergane? Aku tenan apa ora tinjane. Lah ya. Jenengan piye kira-kira? Lali bojoku nang omah ya. Maaf lho, Bu. Apa ndelok? Delok. Delok apa duwe apa piye? Duwe. Streaming lho, anggere karo sik gendut kae mesti ngono kae. Angger karo apa? Gendut. Kok iso-isone meni gendut, aku ora gendut lho. Mboten. Lho iki rezeki iki rasangkan parah. Lah iki, Mas. Dari lesehan Pak Din, salam buat PWKS. Yo. Resto Indo sama pelanggan lesehan Pak Din bisa pesan online GrabFood dan GoFood. Terima kasih Pak Seno. Menika arto 90.000 kagem Pak Sehono. Boyo. Kuwi disyukuri ikhlas. Alhamdulillah. Alhamdulillah ra apa-apa. Nadyan to kurang 10.000 ya ditampa. Mas, kok jenengan tegel nyawak 10 to? Aku ora nyawak lho tulisane 90 to. gaglakan 10.000 nggo ngopo? Lah nggih, kula barang niku trimo dipotong. Tin. Iki dienggo nyingket kamar iso iki. Lah nyingget nganggo apa nek sampean? 95.000-an kabeh plek. Ya tetep bolong lho. Wis ora apa-apa.
Ora geleleng. Tukoke beras dibubur rak ya dadi oke. 90 iki iso dadi 9 yuta, Mas. Carane? Carane didongani, Mas. Oh, iso apa? Lho. Iso. Donga 90 dadi 9 juta. 9 Lah mbok ora sandagel. Pripun? Wis njaluk ditaku pira? 100 engko tok dongani kok didombong loro. Dadi ora oleh 9 yuta. Lah mergane? Mergo ora entuk 90. Lek dagel niku ora nggo lantaran 90 niku. Pripun nonton sing 7,5? Nonton mboten? Ben dadi? Ben dadi? Ha 7,5. Oh dagelan kok ya 90 tampani. Lho, kuwi rejeki. Wes kene nggo aku wae tak gawake. Oke nih, gonmu ya tak gawane. Ora lho nek wong lanang ki wajib. Coba abot ndi ro nggonku? Ya genah abot nggon aku. Aku wis 200 kok. Ning akeh nggonamu. Ampun lha apa iki? Jenenge abot ngene tatin. Tak lumpuhke sesuk nek dienggo pas bodho iki lho, Mas. Maksudnya piye? Dikak nggo sedekah. Duwite iki lho. Kowe iki nek karo aku curiga sithik kok. Lah Aku muni genah abot nggonamu kok. Maksudnya piye karo mendorong matane. Lah ta, ora aku ta. Kuwi dianggep sedulur kowe iki. Sapa sing nganggep sedulur? Pak Seno. Prek. Saya yang tidak suka seperti itu. Kenapa? Jangan gitu. Iya, kenapa? Wong kok anduwene ya korpret kuwi mau kok. Ya wong kae kira lahir batin ya. Lahir ning batine iki, Mbok. Lah ya mulane lahire ngono kuwi. Ayo ning lahirke kowe kok kono kok. Ya diwiwiti. Yo. Kodang kuning. Kodang kuning ora. Ra iso. Ra iso perdite. Iso apa? Iso. Iso. Tak oper ya? Heeh. Tenan? Tenan ngono. Ndi? Ya mau. Pira? Ya. Pira? 200. Wah, terima sing 90 ah. Lah ngopo? Lah piye? Ora. Oke iki lho. Kuwi jenenge ngelongi rezeki. Ya aku ikhlas. Ikhlas. Ikhlas kok mendonong. Ya kan sekarang matane lobok kok iki. Heeh. Moto kok lobok iki piye? Kocak. Pasline entek. Ya. Nggih. Aku apa ki ya? Najan no ya. Kok najan. Wujude mung peksi 50. Waduh matur suwun, Pak. Ya sapa iki kancaku? Aduh. Lumayan. Apa win jaluke apa? Ini jaluke kok es kopior. Apa nyuwun apa? Nawalane. Lumayan, Mas. 200. 200 kok 150 kok kaya ngeraket. Oh 150. Wah. Lah nggih mboten, Mas. Dilongkas junahe 9 yuta. Yo. Nadian. Ya. Aku bingung nampa den 200 sok bingung saben dina mikir Lah ngapa ta? Ora apa. Meni manuk kok guyang-guyu iki ngapa? Duwe apa piye? Kan aku orang yang tersumeh di dunia. Heeh. Aku ki nang ndi guyu kok. Ora ana omonge guyu kok. Edan apa? Kenter. Mikir manuk agawe gregeting ati gregetke ora men
sun pikat bu lute benda mangga ya esok awan ning omah wis ora kerasan uyuran golek sing tak sayang
Mestine sing sentimen karo kowe ora aku. Ngerti aku. Sing ngendang. Iya, kuwi cen arep gelut mah aku. Hah? Arep gelut. Kowe? Mbok aku melu. Tapi wong gelut kok melu. Ayo sapa ngerti denku nggawa bola. Aku ora dadi balamu. Iya. Balane sapa? Balane denku. Iya. Lah bola. Matur suwun. Sampun menika. Sampun. Nggih. Turut-turut liyane isih akeh. Tin. Pamundutan ki kok njur. Kowe kok njur limbuang kulit jeruk kok kaya ora semangat mbok dipangan. Ayo le diguwaki kur daginge kok. Iya. Ya. Wah, janjake kondang jogete tenan. Ayo saiki lagi dadi kembang lambe kok. Kembang lambe. Lagi arep maem e. Lagi arep maem. Lah piye mangan sik apa piye penonton kon ngenteni. Mamse gak wijik gak bubuk. Bubuk ora sapa? Dhewe kok. Ya karo Mbak Prastiwi main Wah. Ya. Wis beberapa hari. Ayo yuk menghilangkan stres. Kok kaya rasa gemeter. Kok rasa gemeter? Kuwi mau esuk mobile sinden ditabrak ning jalan tol kono. Wah, ya wis. Iya to. Saka mburi sing nabrak nganti guling-guling nyemplung sawah. Kok mobile sinden kok ming ngepot-ngepot tok kene ora saka dayane Prastiwi. Iya. Ngono ya. Angel, Pak. Kok Prastiwi kok iso nggobekke mobil. Ayo yuk. Ayo. Ya, milangkes. Do jerit-jerit nang jero mobil. Lah, lho, mau ketoke kaya gedhe. Ya cok gede cok cilik. Lho, ora ngono lho. Rajek. Jan kowe iki jan wis nyenengke kok. Kowe ngopo ki ya usil wae. Benake ndak mlotrok. Ah, moto lemu ngeret medun ora moto. Mlotrok ketok kowe seneng. Hah? Kowe seneng. Ya ora pati ya. Oh, Pak Dukung Gejayan. Niki nggih sinten, Pak? Kula Ayo, nggih kowe. matur nuwun nggih, Pak. Wah. Ampun kados dalange nek kali kula cetil. Lah. Iki kerubut loro iki. Padha iki senasib kok. Sapa? Bubras kalih kula. Oh, nah aku nek karo Prastiwi iki lomo. Ya ya kene nek lomo. Nggih. Kene. Oh iya, iki ana Pak Suwon. Oh, telat menika Pak Jeno nyuwun tembang caping gunung. Salam saking Jerman. Oh, Saka Jerman luar negeri ya. Caping gunung wis diaturke mau no. Ya. Oh, nggih saking keluarga Mas Bunda Arya mau kirim buat Bu Prastiwi bisa kasih rekening. Oh iya. Ya, pira iki arep maringi ora ngerti. Lho kok malah dikai rekeningku aja. Kok ndak Prastiwi cangkeme saya elek. Aja ndak dicatut. Ya iki tak jagani khusus Prastiwi lho iki aku padha wis. Wis iki lho ngundang-undang aku wis kebangetan lho iki. Cengangesan. Gaji sirahmu. Kene. Wah, Kene-kene nek dikai ya kene. Nek ora dikai muni cetil. Kok galak banget to? Ayo ben kowe ora galak itu maneh. Ya kene tak sium. Mah. Apa? Anggepe kaya iya. oh kowe ngambung awal kowe ketemplekan tas kresek. Nya, tolong. Oh, lumayan to. Ngapa kowe mecucu-mecucu ngapa? Leunge wong pira? Entuk saka Pak Duko, entuk saka nganu kok iso mecucu-mecucu ora. Lah ibu ya olah lho. Kowe masuk akeh to ya. Samlo. Heeh, mbok aja. Apa ta, Bu? Njaluk nih. Weh. Ora kok ngono kuwi. Contoke aku lho. Ora oleh anteng kok aku. Ning piye rasane piye gemreget ngono ora? Ya ora aku jagake tok nak. Sampluk. Sapa arep nyampluk aku? Ora. Tak kempit lho we. Kepet gumah kowe. Wes. Piye? Pilih kono wong ini kempit. Para penyanyi-penyanyi berdua ini sudah larut malam. Terus? Jangan membicarakan seperti itu. Lah kenapa? Kasihan Mas Sehono. Hah? Pengen ya? Enggak. Pilih dijal. Milih cilik apa gede? Wes ora wes. Eh? Ora. Gak ya ngono.
Piye, ora tantang ya ora wani sih ngono. Piye? Kowe nek arep cepet mutar milih Prastiwi. Terus nek saya entek awake, Ya milih. Ya tetep milih Prastiwi aja pilih Tatin. wo. Lah apa? Wah, wis. Wah, ya pancen biyen seneng kowe tenan. Apa kandhani kok ketingi ngono kuwi lho. Iki jebulane iki ya ngono kuwi aku kok. Karo aku kok cemburu. Karang jak bagus aku ya. Kene, kene sing 90 bali kene. Hah? Aku tetep tak balik ke aku wong ra tipes kok. Wah, ya. Nek. Aku Ngece aku ya bali. Bali, Mas. Iki genep 100, Mas. Kurang 10 ya. Yo tambahi 50. Jagelan kok ndremis. Aku ki ora njaluk. Lah apa? Ngemis. Diwenehi. Wong sing ngenehi ikhlas kok kowe ora ikhlas. 100 meneh, Mas. Lho. Kok 100 mulai wis entek mingkari kuwi kok ya. Nggih, matur nuwun. Kuwi jane jatahe Tatin tak keke kowe. Ih, urik to nek aku dikeke wong jatahku. Ya ora apa-apa, aku karo kowe iki rak wis keluarga to. Keluarga, aku wis diukeh keluarga. Tegese warga laras ngono. Ora perkara kula warga wong Tatin wis entuk akeh ya kancane diomani ora malah. Iya. Monggo. Liwong ya diaturake monggo berdua ya Mbak Prastiwi karo Mbak Tatin. Ya, ya. Dibawani. Oh ya, ya. Oh, perintah. Wani pira? Liwong dilor dikidul. Kaentrong. Wontrong to. Terus Kaya bayar akon-akon. wah engko tak bayar wah. Ya. Aku saiki wis pegawe. Waduh, pegawai ngendi? Lho? Sing ngongkon, Mas. Oh, ming utusan toh. Utusan. Ya, mangga, ya. Nek Kang Supan aku ora tanggung jawab lho. Piye rasane piye? Ora rasane piye nek jane ya padha wae. Sing ngendang ya kurang ajar, sing nggo dolanan ya senenge ra jamak-jamak. Sing gelem nganggo dolanan ya ming kuwi. Aku iki nek rumangsa nggo dolanan lah mbok kowe iki wis tuwa lho, 50 munggah. Ben aku gelem kok. Oh ya wis. Penak nggo dolanane kene. Ah ya. Maju kene. Tak keplak. Oh ya, karepmu ya. Tatin nek musuh Prastiwi wis kalah sama. Nah, aku ra iso ya kaya ibu ra iso. Rawani kemetak. Paitane siji. Apa? Ora duwe isin. Wis kuwi. Lah aku duwe lho, Bu. Aku ora ben. Dalange ra isin kok ya. Ah, Nanti cocok nah. wis parah nek iki. Piye ta? Hah? Piye? Aja wani-wani. Padahal mau ki sing tak takoki pertama kowe lho. Ngopo? Begitu dikabari anu mobil sinden ditabrak saking mburi, Pak. Lho, Prastiwi piye Prastiwi ya ngono. Ono Prastiwi mboten napa-napa. Aduh kok ora apa-apa ya. Mesake. Mangkor kena gelungane to. Wah, dadi dekok keneke. Apane? Wah, dasare ya. Ya, mangga. Ya. Sabda
Aku sombole joget ki alon-alon nek tangane ucul kae sing suwat-suwit kae. Ngempeng banget e. Ngene. Ndok. Kok nek iki pothok. Ya saking semangate kok ya. Elo. Hah? Ya. Ngopo? Ora ya wis. Ora gemarmu ya wong edan-edan ngono. Aja kok kowe Tina, kae sing juru kunci jeratan kuncine wedi musuh Prastiwi. Iya. Di ngopo nek ora. Ya, mangga. Apik tenan. Ya perlu belajar joget India karo Mas Sehono. Iya. Gentang-tang digentang, gentang-tang. Ya piye? Diajari sih. Siap. Urung. Kowe sithik sing joget. India ana sing cendhek apa? Apa? Sing cendhek. Ya kuwi India ra dadi ngono. Ya. Ya. Na dentang. Delok iki lho. Wong lanange luwes kaya ngono kok. Ayo Prastiwi jajal. Teni. Ora baleni wis luput kok ya. Ah mau sing muni klothok-klothok apa? Hah? Mak klothok-klothok. Sing klothok-klothok. Kuwi sangune. Ya. Dananana dentang. Dentang. Ya. Sabda Pandita Ratu. Wedian. Oh, Wedian. Iki nek nganti Tatin kalah le ngebor. Malah dene luwih enom, mulai ya. Iki mau ora duwe, aku duwe lho. Ora apa-apa. Apa ya? Ngebor kok lho. Ngebor. Kowe iki pisan-pisan ngebor aja mung dibur wae. Aku ora iso Bu, yakin. Ora iso kaya ngono wae. Pancen cangkeme Prastiwi iki. Ngopo? Ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Wis gak ngebor. Iya. Rasa ngebor ya. Hah? Heeh, tak nek ya tak mati tenan nek. Nek sing aku mbok aja sing ngono kuwi, ganti gerakane aja. Ora kowe urut-urutan kok. Kowe urut-urutane. Ya dadak ngebor napa? Ha sing ngebor mau Prastiwi kok udu seana kok. Udu aku. Nek nyalake Prastiwi. Apa jaluk tabur? Wah. Yo. Ketularan aku. Aku ki wong lurus e. Ya wis tin langsung lumah wae. Lah piye? Lumah karo joget lho.
Cangkem elek. Yo. Nah, dunah. Ayo. Mendak. Mendak piye nek ngono ki? Lah kan ora ngene. Aku meng ngene. Ya kuwi terus mendak wis dadi ngempet. Ora iso. Iso. Ora. Piye tak tadai kok piye? Kowe iki iso tenan apa piye? Ndak nek wedi geblak. Ya tadano cepet. Ra apa-apa ditadahi njuk nguyuh. Bukan kuyuhan iki. Kan mesing. Mas. Sesuk ditokke gara-gara wae. Dadi wis do ngantuk lho. Mbok wis ben go genep-genep kok. Nggo pepak. Ora apa-apa kok ya. Sapa sing lambene ngungkuli kendele Prastiwi ra ora. Wis ora. Iya, ku pancen wong urip ki nganu kok tudungane Mbah Dukun biyen apa-apa duwe sing ra duwe ming isin ngono dadi saiki bocah ya wis dadi Laire bareng Catet tok mbiyen lho. Labar. Ayo. Ayo. Sabtu Wis ta? Meneh. Medun kok. Aku rasa nggo medun lah. Oh ya wis ra gelem ra usah dipaksa. Ya. Oke, udah. Wis saiklase, heeh. Ya. Sabtu. Ayo. Mendak. Mendak. Iki. Yo. Medun. Monggo sami nderek prihatos. Dalamnya tanggung jawab nih. Pak Sena. Kaki dongake gek jang do mari. Aku ora tanggung jawab. Halo. Amin. Wah. Nggih. Syukur pet-petan to kowe. Ora. Oh ya weh. Sih kuat aku. Padake. Pun nderek donganipun sedaya mawon nggih. Oh dalah anak kok. Ya ditekke. Ya. Sabda penginara. Nyambut guys sampe kok ming. Ya para. Bar kuwi engko. Oh, ora apa-apa wis bali guys. Pun nggih. Nggih. Wah, Meneng wae. nek disangoni le pamit. Pun nggih. Nek ra dikai dhewe wis ya nang, wis ya. Ah. Ya wis. Mboten iso Ora apa-apa wonten obah. Sing penting obah. Heeh, wis santai kowe. Ayo. Arep ngaturke tembang apa sing kowe apal, sing kowe iso men kepenak dirungokke. Kembang rawe mawon. Hah? Kembang rawe. Itu kesukaanku. Aku anggere mriki. Ning mboten kalih goyang nggih. Weh, lah kembang rawe kudune karo goyang. Lah kan pun matur mboten iso. Ora apa-apa wis. Engko tak ajari. Lek ngajari terus pripun? Nandung gendang du, nandung ngono wis beres. Ya.
Kembang rawe ra dijogeti penak kok. Mesti gatelan kok. Ah iya. Kembang rawe kok. Ayo kembang rawe. Ayo bawane apa kowe nek kembang rawe nantang kembang rawe ayo. Ajar bawa. Langsung mawon. Langsung wae. Nggih. Wah, duk ngrekoso iki to. Jujuk pawon. Jujuk pawon. Wah. Wes yo ditataki terus. Iya yo. Aku ora kulino langsungan ya. Kula senenge langsung. Wah lah ya. Beda kok ya. Nembange kudune paling apik nembangi bawane upamane pocong lan apa sinom apa pangkur. Dadi iki langsungan. Ah iya ya ora apa-apa wis. Alon-alon pokoke langsung. Yo. Sing ngendang. Ayo ngendang tak tung. Oh, sing ngendang njaluk bawa kok. Kapokmu kapan? Ngambara ing Wah, suarane jan. Kebablasan. Di stop, Pak. Maksudnya apa to cakepmu? Bebasan kok kebablasan. Bebasan tanpa tapi Narakuseng. Narabaseng narakuseng. Mego. Aku wedang. Megon apa megol? Mego mendung. Mego. Ya, gelem latihan suwe apik suarane lho, Tru. Mega mendeng. Oh, dilatih wae jos iki sesuk. Mibar ngiteri kenapa, Pak? Lah apa-apa nguruk-nguruke suaramu ya. Jaga Ngulandara nglembara Glambara nggai Sabar, Pak. Santai. Santai ke awalan. Gunung ketutuk ketungkul. Wong kleru kabeh to, Kong. Ketungkul. Wah, ngerti ketutuk e. Ketutuk ngopo ora ngopo ketutuk. Nek mboten ditutuk mboten muni. Nah. Tulu templung begedel kentang. Kuwi cara mbiyen kuwi. Kuwi mbahku mbiyen nek muni ngajari nabuh putune ngono kuwi. Ayo le ajar nabuh. Tulu templung begedel kentang. Ketoke suwe kendange metu. Kentang napa niku? Kentang ditanggul.
katungkul ngumbar gagasan kelumah satemah kok kaya tau ki ora ana sik bener to Pak ya aku nek langsungan ora tau bener e niki ki pun mboten langsungan wis diawali iki wis nganggo bawang lho kok wis jendeng yo satemah kinawa ngepit mimpi kapokmu kapan wae iso bawa ngimpi mlebune kembang rawe wah ngimpi diwori kembang rawe wis guatelem gugan nggih bayangke mawon heeh ya kembang rawe iki guatele ra jamak-jamak monggo sak karepmu malam ini malam yang panas malam yang asik buat pacar baru kenalan kenal di jalan Jenderal Sudirman singkat kata singkat cerita aku dan dia jatuh cinta cinta yang dalam sedalam laut laut meluap cinta pun hanyut siwalang kaji siwalang kaji koko belum ketok gembus andel ya
Matur nuwun, Mbak In. Gerong kok telat. Aku ndelok cangkeme sindan-sindan ki malah si anting ki jan lambene nganti tekan semeter. Yo. Ae. Lo. Ya. Ning dadilan gayenge kaya kembangane ngantuk. Bener kuwi. Sesuk garap to. Iya. Adol aku tom yo jas nyanyi ora terus ade disekak ra entuk mayang wis sinompari jodoh kuwi lagu wigati kok penting kok njur padake apa jenenge iki gubuk anu apa jenenge iki kembang gubuk anu apa jenenge iki gubuk rawe anu janjine ning gubuk wah jan wis ora tayah kowe senengane omong kok ora terus. Kleru tenan malah cilaka kowe ora. Ha iya. Jan nyenengke tenan. Iki mau jenenge apa, Truk? Ayo lagune apa iki? Podang Asmara. Podang Asmara, podang kuning. Kembang rawe. Ngawur bae ora. Yo. Saka kono kaya wong nguran. Gentong. Kuwi apa? Kuwi kesenian apa kuwi? Hah? Ra yo apik. Enak apa? Wong urip ning alam donya sae tatose aduh lulu wis kangelan dipaitu ya ora gembus ya ora yo nduk waduh aduh ngapunten Mbak ngapunten sae tatose dua lulu wis kangelan dipaitu yo la yo mas yo la genduk neno suaramu apik Brambang saksen 5 berjuang labuh negara Brambang saksen 3 berjuang timen bersatu Riri ayo Bagong Riri Wadro Prengori ana ulane ula-ula dol ora nyoko dudel satirene bola-bali wutele bot goblok bodoh kucluk tolol ora iso neruske bapak iki nek nembang ora nek diteruske senenge ra jamak-jamak ora Riri prengori ana ulane nek ra iso ula tali picis ora ala mundhak manis dirana satirene tak temek kena janggute Riri prengori ana ulane ula-ula dumong ora ala mundhak dunung dirana satirene tak temek kena janggute iki digawe ula apa wae saka Riri prengori ana ulane ula-ula sendok ora ala mundhak medhok
Lah, tirana satirene tak temek kena janggute. Ula tali wangsa, ri prehari ana ulane. Ula tali wangsa ora ala mundhak mingsra. Tirana satirene tak temek kena janggute. King Cobra, ri prehari ana ulane. Ula King Cobra ora ala mundhak ndodra. Wah, ora cocok. Ora cocok kuwi. King Cobra. Apa? King Cobra. Sendir lenga patra. Sendir lenga prata. Anjani latih sing wis keteko ora. Mau lagu apa to, Jineman ular kambang. Kowe nek iso nembang kuwi karo bapak mesti disayang mbok njaluk apa dituruti. Napa kok ora krungu ya saya seru ngarep andanya sae dados dua lulune SAE kuwi oli. Aku tekan kira mah diajar kowe nek SAE kok oli. SAE ki ra oli to. Sae dados dua lulu wis kangelan dipai tuyul ayo Mas. Nduk, ya nduk. Ya lah ya nduk. Sasi sura siswa. Sasi siswa sura. Sasi siswa ne posona bol. Lho dene kok bapak rene. Brambang sakjen telu nek didol payune pira. Brambang sakjen papan nek nggo nyambel pedes banget. Ngawur. Tro, aku ngawur kok kowe. Brambang sakjen 5 berjuang labuh negara. Labuh negara, Pak? Brambang sakjen 3 berjuang timen bersatu. Ririn. Kantor kawat Boyolali. Pedhot ning Kalasan sumedhot weruh tilasan. Tirana satirene tilasmu ngene ta bae. Kok nek wis bubar ra cendhek. Ya. Isa maca ta? Hah? Isa maca? Ya iso. Ha ya diwaca. Ditembangke kok diwaca ki piye? Diwaca ro ditembangke. Wah, wis kendel banget nyentulani wae. Saben muslim kudu kuwi cak girangane kuwi. Iya, kuwi jejer sing huruf cilik-cilik kuwi lho. Nek capek guru ora timbang turu sore kuwi. Ya wajibe saben wong. Saben wong. Wajibane. Yen sembahyang kudu karo dang tung. Kok kaya nyenyet banget to lho. Iya. Dengaren aku ora kaget aku. Wis siap kok aku. Ayo wis siap. Wis ora kaget. Wis mari. Ana ngibadah kanthi bengi iki nggawa keris ampuh keris. Dadi ora kagetan. Heeh. Kendhit Dagangan.
Aku ya ora percaya nek kuwi nggo namu. Ha iki ning nggen kula, Mas. Ah ning tok dol to. Nek payu. Mboten ya pangan dhewe. Ya. Enak tenan iki. Yuk. Lambaran awak resik papan resik sandangane uga resik secet Galu-galan jenenge secet. Ora aku galu-galan anggepmu kae iki ngalem apa piye? Kae iki rada edan nek. Mula galu-galan wong ya edan. Wis padha so aku ya kentir. Iya. Lalambaran niat among derek dawuh Cakepane apa ku ya? Gusti Allah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi. Hah? Pripun ta Pak? Lah niki lho Pak. Iya. Kok mana? Ngawet. Lah ngene iki. Nah, sing cedhak. Oh. Nah. Ayo bener nek mau maca mah. Wis bener. Lha pripun ta Maido? Ayo bener kok. Ajeng Maido pripun? Nana. Ya. Ajeng mah itu ya Ora wani maido aku. Ya. Kowe maca kok. Kanjeng Nabi ya Muhammad Neno panutane para muslim. mangga dilagokke Mbak. Sae menika apik anu ukarane. Ya. Sadurunge salat wudu nyuci nyuci tangan lirik nyingkir ke katunya Yo. Neno Pindho jaga lesan telulan keng pasurya
Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis